Korbanku kok ibarat ketemu kuat kaya rembaka, ibarat kewan kaya subuh kaya kakak karuan itu makanya kok boten mriku. Panggonan nang wong kok ageng panggonan padahal menungso kaget ketiban ora Berarti kan sama Mas Rizal nih. Enak es gak dalan ya, Es. Kita kulon, kulon pangan. Empat kulon Pak Tan. Codakane kono. Codakane kono iki. Upami anggenipun dahar menungso menika dipun ningali ngoten pripun? Ora, tolong. Wis wiwit biyen mula pancen daharanku kuwi menungso yen diganti liyane. Awakku ora bisa kuat, awakku ora bisa iso, aku mesti lemes jengkles. Coba pikiran kok. Harapannya awake dhewe iki yo melu antri. Antri ndi? Lah nek kamu ora entek iki kok aku karo kowe sebagai kowe ora aku karo kowe sing dipangan nek. Yo kandhane Pak. Wong mentolan mangan obongan. Lah nek kepepet. Kepepet aku omah nek kok Balik nih. Halo, halo, halo. Sing lungguh sing wis petata ing negara Ekacakra pirang dina pisan aku kudu dahar menungso. Gampang dipun sepisan. 5 dina. Upamane iki tak ganti piye penatane? Dikaton pripun? Upamane ora 5 dina tak ganti 3 dina ngono kuwi. Ora kuat. Iki sing paling kahanan kula keten mriki niki. Gawe pernyataan ku kaya sing adem kaya dirah-rene gak bingunge wong masyarakat yo. Gawe pernyataan iki wong rampung. Gawe aturan anyar meneh. Gawe aturan anyar meneh ora bisa gawe aturan meneh. Aku cilik kaya ngono iku ayo dicek. Ngaten lho nek 5 dina nggih 5 dina ngoten lho. Apa dina? Nggih apa dina kemon dene kepepet-pepet pengen mangan. Yo nek sing pengen dibaca kok belum dipangan meneh. Kula padoke pripun? Enten aplikasi. Oh, iya. Aku Gusti Dewa golek aplikasi. Lah biasane nek ngoten niku. Padoke darah terdekat. Kok Gusti niki apa dakan lambene bingung ah. Apa Wonten gawe dina iki kudune aku oleh mangan kok. Kudune aku mangan dadine menungso. Kira-kira iki padukuan iki sing ketimbang ora kudu nyawisake menungso kanggo daharanku kok. Ada nek sak ilmu kula nggih sak ilmu kula nek manut saged niki sing ketiban ora iku kademangan manahbulan demange jenenge demang Idrapa. Demang Idrapa. Nggih. Angin asat lumpia dina saiki dahar menungso kuwi wis diaturake ana kasakus bebok karo ujaran. Yo kene nanti tekan dina iki durung ana. Lah menawa nek goleke paling sampe dodo-dodo akeh wong kok. Kok dina iki ada dipangan dhewe gila-gila. Kena niku lho, kena efisiensi andalan niku lho. Ya di anu apa pripun prayogipun lampahan kemawon. Ya wis prayogan dhisik yo. Kabeh kudu yang Pakai yo bijak. Kula telepon apian yo teko. Akan monggo kula nderekaken badhe tindak pundi nyuwun arep nyang ndi. Boten perintah. Perintah nang Monas. Kepala kula keturunan. Patih Rudroyaksa wonten Timbalan ingkang adhawuh sinuwun. Kandhane tangga kalawan bilung dina iki ing kagemangan manah ilang sejati Banura kudu tangan marang sing ingsun. Lajeng krasanipun paduka kados pundi? Rek lampet rumatipun ladya kula negara saiki ngepung ana ing manah ilang, aja nganti ana wong manah ilang sing metu saka manah ilang. Reng kemungkinan jauh dibalik jauh saking paduka paneso pamit pedal pasilan sinuwun. Kemantun ugi kula kepareng kula nderekaken Gusti Patih enten pangadilan basa napa ning Joko Lawi ajeng kula elingke. Iya, Bro. Ora utang sambung ana intang mlaku rambatan pundak budal dina iki. Nggih, paken dawuh pangestunipun ing ngreka. Ning etan kene. Siap, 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 siap. Kene kene. Bebasan nyarong bukan tos cengklungan wonten padepokan. Ayo, ayo kene. Tapi sesuatu karena kepentingan unsur prabu kemarin ing tengah cuma dawuh Sangat diwo mati marang akipun Bilawati Mandok dawuh. Kabeh wadya bala saka negara Kocoko. Wonten dawuh, wonten dawuh. Napa dawuh saka ingkang Sunan Prabu Bapa jenenge Soto Dolo marang menane kadangan manah ilang kabeh wadya bala kudu nderekake manah ilang kudu dikepung ana wadya manah ilang sing metu saka kadangan. Oh, ngaten. Iya. Wonten kepanipun badhe nyamake Pak Joko Gesan nopo. Wae takon tansah ayo budal dina iki. Sing lakon kowe ketok ati. Kita nyake Pak Joko kok mesti ora tahu.